coba di takono. Monggo Kang. Yen pangapunten paman. Ora kaya pangopo. Apa? Pawongan sumpah kang dadiaranmu. Ya ndadekke karo ira. Aku pepatih Gajah Permodi. Ana ing Majapahit. Bali kowe sapa? Pantes saka Praja Majapahit. Ayo Permodi. Ditepungake. Aku Rantamulan. Rantamulan sawiji sapa? Aku rantam sekali. Yen wigati mopo, Lipat. Lah sapa, Yen nuwun sewu. Iya. Kula kabet warangka dalam soweking Banyuwangi. Ngantos kula tuju wonten ing tlatah Praja Majapahit. Estunipun kula ngemban dawuh ing Kanjenge Menak Sumpah menika badhe nglamar. Sekabeh tenggungmu kacetha kuwi arep lamar. Menika leres Sing mbok lamar ku kutha Galuh Majapahit. boten sanes Sekarmu lho nggih. ndadekke karo ira. Yen pancen aku arep lamar, kuwi ora bisa jalaran apa. Sang Prabu Praja iki dina munggah ana ing sangga pamujan memuji marang sapa wae yen ana pawongan sing pengin pinanggihan Sang Prabu Wijaya ora diparing. Gusti Patih Gajah Permodi. Kula menika boten badhe ndamel geger wonten Majapahit. Ancas sedya kula menika badhe nglamar. Marang sapa wae iki dina yen arep nglamar putri Sekar muling ana Majapahit ora Kau paminggo bacut. lho
Sandra. Wani. Narawani, ayo kamu. Biar kita pengurus. Kok menawa. Bunda. Bayarannya. Bunda kok. Aduh, ngerti loh. Oke. Samplok. Oh, jujur. Itu siapa? Wes. Jas menang kowe. Menang mesti menang. Nang gebulung, Mang. Menang. Ayo kae karo roman menang. Piye? Wong di menang. Duh, sapa? Malah takok. Lah kosong. Kowe bukti. Batangan. Aku. Yo. Kowe ora aku. Ora ora. Teko batangan lo takok. Emang di. Waden. Kok kalbu kusang. Jalan batangan ngandon kowe. Iya. Wong di kono. Wong batangan karo pemadhep ngono kok. Nah. Piye? Sing mbok karno piye? Karena terus. Oh, jadol lucu-lucu. Gak lucu, kalah lucu ning kono BS. Kalah lucu ning kono. Gayung. Satron. Lucu. Sing penting ya bos gawe. Gawe. Raya musae. Apa? Sepa Mas. Yo. Ya wong sepa kok kletong turun ngono nganggur lho. Sopo sing nyepak? Kancane lho. Yo kowe. Mong kandhane wae musuh. Musuh bebas. Musa bebas, Bro. Musuh bebas. Aja mong kowe. Shopee Pay. Ayo Ayo dipati ati. Tekan pati nang situ. Ayo, royokane lho. Iya. Ora wedi aku. Bebas. Yo ngejak biasa Mas. Biasa nganggur. Story roh ora. Apa? Apa story-nya? Story-nya apa? Dia orang kain. Beloke mau ora kok. Lemah orang telepon kok.
Goblok iki lho. Apaan piye? Wani ta ora? Wani ah. Wani ora. Wani ora musoloro. Wani kancanem. Oke, Mbak. Apa ya oke kok ngomong. Jika ya, ayo. Pasti menang. Iki ngarep aku. Iku sing ngarep apa? Merdeka. Merdeka kok ngono. Kaya kebiasaan. Merdeka. Kebiasaan ndi? Lah menak kebiasaan ndi? Ndi putih. Iki apa lho putih iki lho. Putih ora umum. Wis ora ana singare. Iku tenan ta ora. Nggih. Nggih. Aku gak melo. Oke. Oke, Bos. Enak. Wis. Iki semua andel lho. Nggih kanca cok. Cok. Kamu sini ping kaya blabah. Sewani. Sewani kowe. Ora rawani apa? Piye? Saya mau wedene apa? Dia kok. Ya, saya tak wedene apa? Kapel apa? Apa? Ora ana wong ngombe. Ana wong ngombe kok jauh ngomong. Ora ana pendung rangan. Jangan kok ndi kowe? Biasa. Biasa piye? Biasa. Amo tak bocah. Aku lagi ngombe, ya urung tak urung, ya bisa omongan. Ada lo sih, jaluk, ngombe, berdewa. Kue jaluk banyu, iya. Tangan banyu. Banyu di tani kowe. Penunggu sudah aku. Ya. Oh, panas. Sesuk iki ngene lagi. Sesuk manen di. Palas. Itu koyo omongan. Akan jane lu. Usah Mas. Piye? Aku banyu mati. Aja mau takoni. Lah batine piye? Sesuk istirahat. Sesuk prei. Mau prei sesuk. Mati. Bagaimana cara membuat gaya foto keluarga dengan AI? Pertama,
ngoten nggih. Balange satu mengguri. Wih, Pak. Amun kancane ora pengendarawan. Kancane mang ngene, Mas. Nggih. Kok. Mas. Lan bali. Hah? Bali. Hai, Mas. Satu, Kang. Satu. Iya. Satu. Nonton. Maraya. Aku bukan marah sih. Marah dino kok marah barang. Mulai. Ikut-ikutan dong. Sing jopo abang. Lah terus. Ora sing jero. Sing jero kene. Delok sih. Aduh. Hai. Wis. Ah, gedang. Ada gedang terus kiro. Wis. Set. Apa? Sopo? Kowe pesakan ora kok bolak-balik ae. Ayo. Kowe wis bar kok. Lah bar kira enggak. Bar kira enggak. Ayo. Wis mah ora aspek telu lah. Ayo kowe awe aku kok. Tenang tau ora. Rajol kok kata rajol. Alah rajol terus. Ora kaya dening prajurit perang ora kampungan wis wani oncat paling palagan. Mangartanono. Oncat pusat palagan juga didesaku dikaro ora. Aku golek papan kang jembar. Kanggo musnahake kowe. Iki wis lakon ijen foto ijen. Ayo, kowe lan aku pertandingan. Ndi sing nggon? Yo wis sing. Ayo, yen ngono tentu kene papan kene. Kowe opo aku bakal temukan yang pati. Ojo mlayu. Manungsan melayu kan kaya banteng sing ketaton kowe tak baratake kaya geni ceplek sing rampang ora saya suruh kalah saya sanggoro Mesti baik kowe nyarani aku dicik. Nanging ojo kekejar kemaksan. sing kok karepe Aku bakal pamer oleh sak ngarepmu. Salam. malih
sing sewu paribatane aku ora bakal win. Ayo. Ngomong kowe. Sawan. Bakal nyenakake marang kawujudan kemalih mantan kowe. Nanging aja bungah sakjroning atimu. Tupeh kowe bisa ngarake balaprae, saen antelone papane. Ayo, ayo. Bolak-balik kowe terus. Kowe jalan semingkir apa ora? Kowe jalan semingkir nang papan kene apa ora? Lah kira percaya apa iki lho. Kowe jalan mikir apa ora kowe? Kowe bisu tapi ya.
gua. Ngopi. Hah? Ngopi. Ngopi tenang ora. Matanya bohong. Ati nek iku. Apa? Lah, kok ngomong kowe lho. Lihat lho. Goblok.